kalau terangno masalah lughatiriyah, masalah usul fikih. Lantana lulubirro hatta tunfiku mimma tuh. Terus man itu nak cara lughat itu lafadz mubham. Lafadz mubham itu ma itu apa saja. Jadi kamu itu tidak akan baik sebelum memberikan yang kamu senang. Jadi nak sedekah 100 rupiah itu rasa seneng. Artinya duit 100 rupiah kira seneng, bukan wong ora untuk ganjaran. Itu 1000. Mergo wis ana untuk unsur napa? Kalian apa karena pengamen banyak ora seneng sing amen, ora seneng duwike iku ya ora sedekah. Dadi padha-padha ora dibiji. Tapi nak sing jenenge sedekah niku kudu ana unsur napa? Senenge. Disebut napa wa atal mala ala hubbi. Misale kowe iwak mambu kowe ora seneng. Berarti nek ana wong ya ora ono ganjaran. Pokoke ganjaran kudu ana unsur napa? Karena sahabat itu ditakdir orang yang kastanya terbaik atau marga terbaik, periode terbaik. Iku riyen gak tanggung-tanggung. Sahabat Tolha, Abu Ayyub Al-Ansori. Itu masyhur ya Tolha. Gadah perkebunan paling disenengi mergo teng dalan strategis ini teng dekat Masjid Rasulullah. Iku hadikoh perkebunan kurma paling apik didekno Kanjeng Nabi. Padahal semua tamune Nabi bahkan keluargane Nabi piyambak nek wonten tamu, wonten napa-napa nggih nganti fasilitas itu. Iku didekno beruhak, didekno kabeh Rasulullah. Kok paling disenengi. Misale kowe duwe dunia paling bos ini tidak ada. Itu nunjukno nak sahabat itu periode terbaik. Jadi orang sekedar ngekei duit 2.000 5.000 tapi ya yang terbaik dari hartanya itu diberikan sinten Rasulullah. Dan itu nggak akan ada lagi orang yang mampu kayak sahabat. Nyawanya saja diberikan. Ini nyawanya mawon apa? Tiga. Ini matur. Terus kemudian ini kalau terangno sing musal-sal ila Rasulillah buat nakal-akalan. Kemudian Rasulullah zaman Sugeng itu sempat ngendikan sesuatu sing non materi. Ini rumah non materi misalnya Nabi dawuh tengene hadis Muslim ala muslimin sedekahun. Orang muslim itu wajib sedekah. Terus sahabat ya udah cerdas do bantah, fa ilam tajid ya Rasulullah kalau dia tidak punya apa-apa. Ya tu inu dal malhu. Pokoke nulungi wong sing lagi kangelan. Nek dekne piyambak pincang tapi pijek dekne dhewe mboten saged napa-napa. Tu inu li akhrab aw tasna al akhrab. Yo wis pokoke apa sing iso mbok lakoni lakoni. Sahabat cek nego, fa ilam tajid. Kalau masih tidak bisa ya Rasulullah. Terakhir Nabi dawuh takufu syarraka 'anin nas fa innaha shadaqatun minka 'ala nafs. Cek kowe picek, cek uta, cek pincang, mesti gede potensi cangkem elek. Ya wis ngene pokoke potensi elek aja sampai kena wong liya. Potensi elek aja sampai kena wong liya. Kalau wong picek pincang lah kan nanti dulur juga ora nyapakati. Serah nanti Pak Dik balik pincang ya meneng-meneng wae. Itu malah elek-eleke wong ino cangkeme ya ino elek-elek. Mergo paling berat ibadah sebenarnya itu takufu syarraka 'anin nas. Fa innaha shadaqatun minka 'ala nafs. Ini sing masyhur tengene hadis redaksi paling umum gini ku al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Wong Islam iku wong sing wong Islam liya selamat saka cangkem eleke lan selamat saka perilaku sosial. Termasuk niku wong paling bejo niku wong sing wong liya. Nah termasuk wong liya selamat itu meneng dari pote agama itu cara pandang agama benten nggih. Misale kula wong alim kok meneng. Iku berarti kok wong kafir, wong dolim ya untung karena halal haram tidak dijelaskan, akhirnya sing haram tetap haram. Jadi jangan kira kalau wong selamat kok cangkeme termasuk meneng menyelamatkan ndak. Termasuk yang mengkacau balokan agama. Iku wong alim-alim meneng. Utawa wong khusuk-khusuk ngomong, kowe wong rusak. Lha boten wis masyhur gawe Sayyidina Ali. Qasama dhahrani rajulani sing rusak Islam wong loro. Iku wong alim sing gak gelem ngomong hukum, ambek wong khusuk ngomong hukum. Kok wong khusuk nak ngomong hukum kan dikira benar, karena dia nopo perilaku sosial nopo khusus. Perilaku sosialnya bagus, dia dikira benar, padahal ini urusan fatwa nopo hukum. Wah, hukum itu detail sekali, ruwet sekali. Hukum itu. Karena hukum itu hitung-hitungannya detail. Ini contoh kasus nyata. Zaman sahabat itu menangi Rasulullah. Itu yang alim-alim, yang hafal Quran. Kata-kata itu mereka zaman itu sahabat papan atas dia hafal Quran, faham saisi. Iku mawon ketika ada satu kasus, ini tak didono betapa sulitnya hukum. Ada satu kasus di mana seorang perempuan itu ditinggal mati bojone lagi slawe dina. Rata-rata riwayat darani slawe dina. Wonten sing gawe redaksi netral bid'an wa isrina yauma. Wis kita sono sing muni telu dina slawe dina. Yang jelas itu mereka sepakat tidak sampai 40 hari, 4 bulan 10 nopo hari. Ketika bojone mati, slawe dina dekne lahirno. Niku ngono betapa hukum itu.
Semua sahabat itu rata-rata pakai konsensus zahirul ayat iki walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin. Sehingga semua sahabat kalau ditanya ya dia harus iddah 4 bulan 10 hari. Karena piye wae iku ayatnya spesifik, yaiku wong nek ditinggal mati sing lanang iddahe 4 bulan 10. Ada 1-2 sahabat dan ini minoritas terus bilang enggak gitu. Perempuan ini itu kategorinya di waulatul ahmali ajaluhun ayadokna hamlat. Jadi kategorinya karena dia punya anak, kalau melahirkan ya iddahnya selesai. Ini contoh. 2 ayat ini sama-sama spesifik. Yang satu jelas-jelas lebih spesifik karena nerangkan tidak punya suami yang faktornya meninggal. Sementara ayat yang waulatul ahmal itu umum. Kan bisa faktor meninggal atau dicerai. Lalu hukum itu detailnya gitu kan, orang tidak punya suami itu kan macam-macam kasusnya, bisa diceraikan. Cerai saja macam-macam, ada rojiyah, ada ba'in, ada fasakh. Itu ketentuan hukumnya jelimet. Kalau cerainya itu karena cerai tolak rojiyah, itu dihukmi zaujiyah. Berarti wong liya ora oleh ngawin. Dan kalau ditolak, ya iso nambah. Nah ditolak kenapa? Nambah. Misalnya kayak megat bujum, idai rong tak kok kayak megat meneh berarti dihitung loro. Nah megat meneh dihitung baik. Bain itu tidak ada iddah karena nggak ada iddah bagi suami sing megat, ada iddah bagi orang lain. Ya kowe krungu tok ngene ngelu to kowe. Lha iki maksudnya ben kowe ngelu, pancen nak jarak ben wong kusuk-kusuk ora nak gak mungkin dek ngomong hukum gak mungkin wong ruwete ngene to. Jadi memang saya menjelaskan ini teror. Maksudnya apa? Teror. Kan buatan beneran dan lho repote ini hukum nas lho. Nak ulama fikih ngomong krana ijtihad ke tentang oleh hum rijal wa nahnu napa rijal padha lanangi. Masalah ini nas. Masalah ini napa? Nas. Padha-padha ana nas Qur'ane. Dzahirin nas ya tarabbas nabi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra. Tapi dzahirin nas wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana hamlan. Akhirnya kejadian itu di Mekah kebetulan Rasulullah tidak di situ. Itu zaman Rasulullah masih sugih. Sugih al-aslamaya budi ayu rada engkek dadi bar kelahiran itu lagi selawe dina. Itu mpun golek lanangan. Wah itu dikritik sama sahabat delok kelakuane juga ya. Wong ditinggal mati bojone 2 wulan 10 dina wis golek lanangan. Walhasil konfirmasi ke Rasulullah, ternyata Rasulullah membenarkan bahwa ya dalam konteks ini pakai ayat wa ulatul ahmali ajaluna itu nahml. Sehingga dia tidak perlu iddah 4 bulan 10 hari tapi iddahnya watul hamd. Padahal sama-sama ada zahirul ayat. Ya, ini sama-sama ada zahirul ayat. Itu paling susah hukum di situ. Itu angel masalah hukum mencari Sidina Ali kosoma dohri rojulani sing rusak aku jadi khalifah wong loro itu masyhur jahilun mutanasi itu dinandumno ning ala-ala disingkat apa jahilun mutanasi wong bodoh tapi seneng ibadah iku ngel-ngel agama ngel-ngel agama berarti bagi dia baik nek bodoh orang ibadah apa apa bagi dia baik tapi bagi agama tidak baik maksudnya dikira ini nanti dikira orang benar gitu kalau fatwa agama kan benar itu. Tapi bagi dia baik loh, pertama cara orang terus bodoh-bodoh. Bagi dia baik. Tapi bagi prospek agama jelek. Enggak baik. Enggak di masa depan cara Islam itu enggak di masa depan. Dong nggih, misalnya wonten tiyang khusuk menarik sebuah dina ning kuburan, wis tetep wong dareng khusuke eling mati. Padahal ayatnya jelas wada'alna nahara napa? Ma'asa. Rino yang bergawe blok kok rino men kuburan niku bangunan. Ya, tapi kan dia ora roh. Berhubung khusus kan orang kan legitimasinya kan tinggi. Bang, itu anak wong ra khusus. Kan apa-apa dikritisi. Badi piro bareng anak-anak iku. Wong kan gak jale kira khusus nganakno ziarah. Wong kan ora ngarah nyakral eling akhir. Untuk piro kowe? Mesti pikirane wong, lha iku lebih baik karena ada kontrol. Apa? Ada kontrol. Jadi agama itu enggak mudah ditipu karena ada apa? Tapi nek aku khusus wong kan gak kepikiran wong. Masa wong khusuk Pak Yai ku sok urip-urip bakatane akhirat. Akhirat dia semua itu urusan. Wong sing nglakoni dhewe yakin iku gak akhirat. Mergo dihitung itu hitungan. Paham. Ono akhirate pirang persen. Tapi bagi yang tidak khusuk itu enggak baik karena enggak ada iham kalau itu bagian dari apa? Akhirat. Akhirnya sahabat debat terus konfirmasi ke Rasulullah. Karena Nabi ndak untuk subi'a itu iddahnya 4 bulan 10 hari. Tapi wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna. Ini contoh paling repot tentang hukum. Padahal sahabat yang bilang 4 bulan 10 hari itu termasuk Sidina Ali.
Siapa yang enggak kenal Sayyidina Ali? Sampai sekarang pun Syiah Kadzimiyah itu masih percaya teori itu. Kalau ada dua iddah yang mustamilah, iddah ke sini apa ke sini, itu iddahnya abadal ajalain. Sampai sekarang orang Syiah itu masih pakai pendapat Sayyidina Ali. Iddahnya ke abadal ajalain. Jadi misalnya kalau orang hamil kok mestinya kan agar ngelahirno selesai. Tapi kalau dia konteks ditinggal mati, itu meloknya ayat waladin tauhona karena dianggap lebih spesifik konteksnya ditinggal mati. Wawiyatu ahmali kan ayat umum, iso wong mati, iso wong dipegat. Paham? Sampai sekarang Syiah itu cara pandang nak wonten apa? Yang mati iddah pokoknya 4 bulan. Tapi Syiah itu ekstrem. Mereka ada Sayyidina Ali abadal ajalan. Nah, saiki misale 4 bulan 10 hari kadang ngrasui. Anak hamil lagi saulan. Suwi malih kan? Yo ngambil sing hamil berarti lho nggih to nek hamile sak wulan. Lah iki angel hukum apa man ngomong apatal ajalan contohnya 4 bulan 10 hari mau dibanding selawi dina kan dawa 4 bulan. Tetapi nek wong ahli hukum ngerti soalnya hamil luwih abad. Niku mau misalnya hamile sak wulan. Ngenteni 8 wulan kan? Nah kowe sanggup ngomong hukum nganti dedah Mas. Wah, lagi buantar menwiridan menurut segini jemba. Bisa nyaur urutan kan enggak akan sanggup. Orang ngomong hukum sedetail itu tuh tidak akan sanggup. Nak ra wong alim wis nuwekat waktunya dedikasikan diri untuk agama. Ya cara wong ro kula iki janggal esuk sinau nganti turun asine. Ya untuk apa ya untuk apa. Kula mau ingin menjaga konstitusi hukum Tuhan. Betapa susah. Makanya ketika saya belajar fikih Syiah, fikih apa saja saya belajar. Ketika saya dinaling ngendikan apatal ajalan itu dulu orang ngiranya itu ya 4 bulan 10 hari itu lebih abad karena dalam konteks UBA itu dibanding selawi gini. Tapi pensarah-pensarahnya, zuriyahnya Sayyidina Ali sing alim-alim, kados Musa Al-Kazim, kados Said Ali Zainal Abidin sing alim-alim, terus mensarah itu tidak mesti. Tapi kemudian yang ini tidak menjadi Syiah. Cuma oleh kelompok Syiah dikategorikan Syiah sebenarnya kayak Sayyid Muhammad Ja'far, Sayyid Bakar itu kategorinya ya Sunni ya kayak kita. Kemudian diskusinya fikih ya kayak kita. Ya, seperti kita cara ngomong fikih ya ada iddah, ada macam-macam. Dia bilang ternyata tidak mesti itu lebih panjang karena hamlu kalau 2 bulan kan masih berapa? 7 kan. Lagi ngomong. Lalu bayang. Misalnya wong khusuk ora hukum ora ayat iku wis maslahate piye lakone lha pikiran apa? Mesti jawabane ngono. Wong khusuk ora hukum mesti jawabane konvensional. Tak dunya mesti kembar. Ya piye maslahate piye? Ora ora ndek maslahate iso kae, maslahate rabi yo. Rabi. Tuangel hukum ngajari Sayyidina Ali ku sing rusak tatanan. Sing kosoma zuhri rajulani. Nomor 1 napa? Jahilun mutahaddis. Masyhur kan. Nomor 2 alimun mutahaddis. Wong alim nek kurang ajar yo rusak. Jadi padha-padha ra dipercaya. Sing kita ora kena dipercaya kok khusuk ora hukum. Sing wong alim nek doyan dhuwit nek ngomong hukum e dibelak. Belokno. Dadi ku pengrusak iku saiki wong loro iku akeh padha akeh. Lah nek gak rusak wong loro saiki padha akeh. Tukang iki kabuwe itu pewirang-wirang sing alim mafia adalah gomo. Lah jumlahe padha akeh. Lah sing kok kowe wong ra jelas luwe akeh. Pare alim ya ora apit. Wah malah parah meneh. Ora ana kategorine malah ora ana. Luwe ngrusak meneh. Tapi boten klebu. Tapi aku mau ngurus agama loh ya, untuk dirinya sendiri baik. Yang perlu dicatat untuk dirinya sendiri baik. Jadi wong bodoh jeneng api. Tapi itu gak bisa ngomong hukum. Lah termasuk lafaz min syai'in ini tadi. Lafaz napa? Min syai'in. Jadi gini tak terangno ya. Sedekah sing jenenge syai' iku kudu ana duwike, ana materine, misale beras, jagung. Pokoke ana materine dhuwit. Kira iso mentang-mentang Nabi ngendikan tasaddaku walau bitol qadi wajin. Ketemu sapa yang guya-guya medhite gak karu. Ora iso, ora ono. Ajaran nopo ora ono. Walau iku ya walau iku wis minimalis apa minimal. Jadi gini tak terangno iki masalah tauhid. Syai' itu sesuatu materi. Ini materi yang materi. Yang tidak syai' namanya imaterial, yang non materi. Kaya cara wong Arab nak darani manawi. Sebab itu Allah Ta'ala itu biasa teng Quran nggak istilahnya ten. Ini rungokno ya masalah teologi, masalah tauhid. Ini tiyang sing mboten familiar mek lafaz Quran ya ora ngarep. Mau harus familiar. Itu familiar itu paham tenan. Dia ini familiar dengan ayat. Misalnya gini guys.
Nah, mboten tepat teng akhir juz 20. Itu istilahnya Tuhan innallaha ya'lamu ma yatuna min dunihi min syai'in. Allah itu tahu apa syek nirwana. Allah itu tahu apa syek yang disembah orang kafir. Allah itu tahu apa syek sesuatu yang disembah orang kafir. Syek, Allah itu tahu. Tapi tenggene juz 13, misalnya teng surat Ra'd istilah Allah amtunabbiunahu bima la ya'lamu fil ardh. Amtunabbiuna ana to nyritani sira kabeh ing Allah. Kowe nyritani Allah bima kelan perkara layak lamu kang ora pirsa sapa Allah. Fil ardh ing dalem. Bagaimana mungkin kowe nyritani Allah sesuatu yang Allah tidak tahu? Lho nyritani Allah sesuatu yang tidak kan mukhal. Allah kok tidak tahu? Lha iku masalahnya kata kuncinya kata min syai'in. Nggih, kata kuncinya teng kata napa? Jadi gini, orang kafir itu nyembah Lata, nyembah Uzza, nyembah Isa, nyembah itu darani pangeran. Mulane dari pangeran takok. Lha sing pangeran ku sapa? Aku ora roh nek ning bumi ana pangeran. Mergo nek Allah roh malah keliru, berarti salah lihat. Pangeran kok napa salah? Allah itu tahunya Tuhan hanya Allah dan selain Allah pasti tidak Tuhan. Sebab itu ketika orang kafir bengak-bengok ya ilahi sing dimaksud Lata Uzza dari pangeran, endi lah pangeran mau gak roh. Ini disebut amtunabbiunahu bima la ya'lamu fil ardh. Mereka manjen gak ana pangeran liyane Allah. Tetapi kok ning gone akhir juz 20 Allah ngendikan pirsa inna wa ya'lamu ma yatuna ing dunya sik. Mergo sik Allah roe watu. Paham roe napa? Berarti Allah pirsane watu. Tapi Allah ora pirsa uluhiyatul hajar, kepangeranane watu. Nah niki kata. Paham ya ini. Iku lafaz-lafaz sing angel teng ngene Quran. Mulane Quran itu ada lafaz imaterial. Kados semua itu bisa imaterial. Tapi kalau sik itu mesti material. Ada seknya. Jadi Allah sing pirsa maituna min dunihi seknya yaitu Allah nganggep itu watu. Tapi status kepangeranan Allah ora pirsa, mergo sing pangeran pancen Allah tok ora napa watu. Itu disebut afaman huwa qaibuna ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi syuraka. Ngendikane pangeran kul samuhum sebut arane pangeran ku apa? Mereka nyebut Lata, Uzza, Uzair, Isa dan sebagainya. Dari pangeran aku iku ora roh. Iku in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma anzalallahu biha napa min sultan. Iku mbok arani pangeran, mergo kadung mbok arani pangeran tapi ora ana sifat pangeran. Lah padha. Wong alim, kiai, mubalek, pedagang, wong sugih iku kadang itu hanya nama karena kadung disebutkan. Tapi hakikatnya hanya sebuah nama. Kalau aku nyebut kowe, wong iku lho hafid. Mana hafid wong sing jaga Quran, ya jaga lafate, jaga prilakune, jaga hukume. Kowe sanggup ayo misalnya hafid itu wong sing jaga ya jaga hurufe, jaga apalane, ya jaga napa hukume, jaga akhlake. Dadi darane hafid itu ya omong kosong. Mergo iku rasek, nek ora rasek iku ora ono. Hakikate iku ora hafid. Mergo ora iso jaga hukume Allah. Tapi kadung diarani, ya wis akhire anane ya arani ku. Jenenge India ila asmaul ya mok jenenge jeneng napa? Iya jenenge ya mok asmaun sama itu mu. Ya tapi nak aku kenal hafid wonge wujude ana ya tapi wong iku. Ya iku paling angel tegene Quran. Jadi nak Allah ngendikan wa matun fikum min syai'in berarti sing mbok kekno kudu rupa napa? Syai'. Orang lebokno sesuatu sing makna manawi. Jadi ayat iki ora menyebut tentang masalah sedekah mbek ramah mbek apian itu di luar ayat ini. Mergo nek jenis sek niku materi. Paham ya? Wow, mulane Allah iku pirsa sek sing disembah wong kafir, tapi ora pirsa sifate sek iku. Itu disebut apa? Ana ayat amtunabiunahu bima la ya'lamu fil ardi. Lah hakikate apa? Am bizahirim minal qaul. Nak ngono iku darani pangeran mok cangkem elek wae. Ana sing darani iku ya padha kaya kowe bodho tukang ibadah ya ana sing darane wong apik. Nek cara pangeran yo ora wong apik, ora ora hukume pangeran. Yo ora kok ana wong apik piye, tapi ya lumayan. Sale pangeran nggih pengumuman ngene, iki rungokno tenan Gus. Pangeran, aku pangeran, darani babi ku haram, darani kaji sing ora bener iku subhat. Darani salat sing ora ikhlas ora bener. Aku darani zakat sing ora ikhlas ora bener. Pas pangeran ngumumno ndekne liwate ra dirungokno. Itu pengiran tersinggung, makanya ilmu itu harus yang berdoain. Mereka pengiran tersinggung, nggak pengumuman kok dia nggak paham. Mulanya no ilmu bodoh kira di sepuro pengiran, lalu boleh boleh ngomong bodoh maksiat gede. Mereka pengiran dia pengumuman hukum kok dia nggak paham, orang di rumah. Tapi dia nyimpul no hukumnya pengiran. Aku ngene iki bener kok untuk ganjaran. Tapi yang pengumumannya ra di rumah kok.
Mulane bodho iku dari awal wis dosa gede. Mulane nggo ngilangi dosa gede golek ilmu fardu nganti mati. Perkarane dari awal iku bodho dosa gede. Mulane ngilangi bodho ibadah kok bodho iku dosa. Lah misale ke dadi raja gawe pengumuman. Songo, undang-undang ana 9 item. Sono wong khusuk ora tau kriminal, tapi takoki rajane. Kowe paham ngono mboten Gusti? Ya tau pelajari nggih mboten. Apa rajane tersinggung ora ngajar. Nggih pengumuman tenan jebule. Lah wong bodho kira-kira gambarane ngono iku. Dosa to. Dosa bodho wis dosa. Tapi juga dosa ora iso kok khusuk. Jadi sedene mulane sedene bingung. Tak lebokno kategori apa? Wong ora tau zina, ora tau mateni wong, ora tau korupsi. Tapi mbak Rani orang maksiat gak iso. Bagaimana mungkin Tuhan memberi pengumuman dia gak paham sama? Mengenai dari Imam Ghazali buduk ratu sopi. Malaikat Jibril api-api malaikat diutus Nabi Muhammad. Muhammad diutus ning para sahabat. Mau sitok ikra ben wong maca ben ro ilmu. Kok buduk wong paling ra betul iki ilmu. Dipengirane kakuatian ning aduwe mergo semua peristiwa penting kan demi ngumumno ilmu to. Ambek wong bodoh diabaikan begitu. Tapi itu terus nggambar wong liya bodho kuwi dhewe arane awak mesti ora usah bakas. Wong liya. Paham ya, iku kula terangno malih. Jadi orang mungkin ke paham Quran kecuali roh dua istilah sing muqabalah. Ya mau misale ning surat Ra'd istilahé amtunabiunahu bima la ya'lamu fil ardh. Tapi nek akhir juz 20 istilahé innahu ya'lamu ma yakuna min dunihi. Jadi ono sek. Berarti sing diketahui Allah niku seknya. Tapi uluhiyah itu sek Allah ora pirsa. Mergo hakikate ora ana uluhiyah. Ya hakikate ora ana napa? Uluhiyah. Lha iku ning kene wa ma tunfiku misai. Berarti ning kene ora bakas wong sedekah modal napa sen. Wong nak sing tanggal 10 sura nyekel ndase cahaya yatim soben ning swarga bareng aku cekeli terus diase malah malaikat tutuk diase. Maksudnya Nabi ngendika ngono ki inayatun anis syafaqa wal infat. Nabi betapa sayangnya dikei duwe ora kok nyekal napa? Oh diase wong. Wah Nabi wong Arab biasa bahasa kinayah bahasa majas ora ono maksud terus sampe nyekel napa? Ndak. Nah maksudnya becucu nak mesti sedekah ya ramah duit ramah wong. Lah pula ramah medhite ra karuan. Ya maksudnya ramah itu ya sama-sama enak. Itu maksudnya ramah. Ya, sama-sama enak ya wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Ora kok ya ambu tapi medhite gak karuan terus dalile. Tasadaqu walau bitol kotiwat sini maksudnya Nabi ora ngono. Karena maksudnya Nabi ngono, Nabi medhit ora ana sejarah Nabi napa? Paham ya, terus paling angel memahami Quran teng mriku. Terus wonten sek, wonten ma. Nah anak ma niku umum. Pertama kan wa matun fiku umum, tapi ketika min syai'in berarti mutamawal, berarti sesuatu itu bisa sek, bisa materi. Eling-eling. Niku perbandingane ngoten wau. Dadi nek ana in hiya illa asmaun sama itu muha antum. Jadi berhala mbok arani pangeran niku mbok kadung mbok arani, tapi hakikate ora ana sifat uluhiyah. Sebab iku Allah pirsa Allah ra pirsa maksudnya mergo ora wujud. Mergo ora napa? Wujud. Sebenarnya amtu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardi am fi dhahirim minal bal zina lil ladina kafaru makruhum wasuddu anisabil. Misalnya iki bakas fikih murni masalah kul ta'ami kana halal li bani Israil. Kula terangno luwat setunggal. Kok ngendikane Imam Syafi'i pertama memahami Quran itu mboten butuh fikih, mboten butuh tarikh. Quran niku dari awal niku ngumumno bilisanin Arabiyyin mubin. Kelawan lisan sing bangsa Arab. Mboten wong Arab, mboten bangsa Arab. Jadi sing memahami Quran kudu ngerti silsilah sulasati lughatil Arabiyyah. Misalnya ngeten, Israel. Kalau sering diskusi ngoten teng Jogja. Israel dulu itu nama genetik, ngono iki. Israel itu nama apa? Genetik. Jadi ku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mana Yahudanu bin Yakub bin Ishak. Sinten mawon sing turunane Yahuda disebut Bani Israil. Rata-rata uripe teng Madinah. Ya rata-rata uripe teng Madinah. Wala-wali zaman tahun 54 nganti sakniki wae wala-wali zaman. Israel itu dadi nama nation, nama negara. Iku negara sing saiki bertetangga mek Palestina. Jenenge negara napa? Israel. Lha niku mboten Israel niku maksud. Sebab niku zaman Nabi Sugeng ora ana negara Israel. Ya ora ana negara Palestina.
Zaman Nabi Sugeng darani kawasan kono Syam napa? Syam. Tapi Nabi sering diskusi mbek wong Madinah, penduduk Madinah, nyebute ya Bani Israil. Mergo Bani Israil dulu itu nama genetik, nggih, eling-eling nama apa? Genetik. Iku tiyang sing anak turune Yakub. Nggih, Yakub bin Ishak bin Ibrahim disebut Bani Israil. Mulane temen iki Israil Yakub napa? Illa ma harrama Israilu Yakub. Saiki wong salah kaprah lah anak Israil saiki pancen sing dimaksud Israel saiki ning Quran Israel saya gak penak. Berarti udekne mlebu ya Bani Israil guru nikmati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum. Malah lara kowe. Mergo faddaltukum alal alamin dadi bante wong liya ora apa-apa wong. Wong liyane ku sampah. Ndekne faddaltukum. Nek kula nate di debat bagi Kiai Lungur aku sing terkenal di dimaksud Israel bangsa Israel. Mergo alasane jadi latus suduna fil ardi wong bangsa napa? Ya iya nak pas 100 suduna fil ardi marrataini kita wong Israel pancen kurang ajar anak sing wani fadl tu kumalal alami. Berarti wong Israel saiki terhormat. Mergo untuk kitab fadl tukum. Iki penting ngaji be wong alim waras ngene. Lho boten kula niku boten kono sombong alim boten ben roh nak ngaji ku butuh tingkat familiar be ilmu. Kula niku anggere ana lafaz Israel tak golek. Berapa ayat Allah nyebut Israel ning Quran? Dan apakah semua murad dan bihi sawa? Apa yang digedaki semuanya sama? Itu butuh nyali. Orang sing gaji ke sama ana nyalami template, orang sing gaji. Ya karena itu tadi kayak Israel di sini hanya Yakub, hanya sinten? Yakub. Bukan Yahuda, padahal umumnya Allah dawuh ya Bani Israil malah Yahuda tak mengisor. Kalau didono nasab Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah anak Rasulullah ditakdir lewat Hajar. Wow tadi semuanya lewat Ibu Sarah, lewat Ibu sinten? Sarah. Nak Rasulullah ditakdir lewat Ismail sing terus kok Nabi itu. Mulane cara istilah berjanji meskipun berjanji rapati apal nasab, mergo rapati percaya tuh. Godhone diteror wong akeh. Mulane dekne mau ngendikan wa adna nuzila raibin inda zawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismaila nisbatuhu wa tapi dekne ngakoni warufuhu ilal khalil Ibrahim amsaka an syari'u wa ta'ala. Dari ini yo saya berjanji wong alim sing gak duwe nyali kaya umume wong alim. Jadi wong alim tenan. Nak sing kenekatan nggih nasab ku malah rapati ngalim mergo kenekatan, paham lho? Sak alime saya berjanji dekne ngene warufuhu ilal khalil Ibrahim amsaka an syari'u wa ta'ala. Mau dekne bilang pokoknya wa adnanu bila raibin inda zawil ulumin nafasabiya ila zabi Ismail. Aku yakin nak Sayyid Adnan tok zabih Ismail. Tapi ketika wong mulai ngebeno Adnan sampai tok Ibrahim disebut jenenge, iku amsaka anu syari'u wa apa. Jadi aku rame-rame. Dan kalau sering ketemu kiai roh nasabe nganti Nabi Adam sak mujud. Nasabe dekne nganti Nabi sinten? Mungkin termasuk teng Indonesia tiyang sing gadah buku nasab niku kula. Kula niku gadah tulisan nasabe Nabi Muhammad nganti Nabi Adam. Tapi itu versinya sudah macam-macam. Karena tiang-tiang alim kata saya berjanji milih warafuhu ilal khalil Ibrahim amsaka an syari'u wa meskipun dekne ngakoni wa adna bila rabbin idza dawil ulumin al-sabi ila dhabi Ismaila nisbatuhu ya tapi ya begitu ya ilmu nasab darian istilah-istilah bani itu genetik eling-eling ya istilah bani napa iki rungokno ya ben sampean tahqiq iki Israel kan tafsirane Yakub. Jadi saiki nek ana wong dalil Israel bangsa pengrusak kok dalil atus siduna fil ardi ku yo ora pas nak diarani bangsa napa? Israel. Mergo Israel iku saiki namane nama negara. Wong Afrika kulit hitam sing ora turunan Nabi Yakub, angger manggon Israel ya KTP-ne Israel. Tapi tiang turunane Nabi Yakub sing manggon teng Madinah jenenge ya Bani. Ya contoh paling gampang ngeten, ini bukti bahwa saya dalam hal ini pasti benar. Dalam hal ini ya. Nabi ku jelas-jelas urip teng Madinah. Niku jelas ku kabeh wong waras darah Nabi urip teng Madinah. Dan saat itu Nabi tiap dialek wong Yahudi istilah ya Bani Israil. Berarti Israel itu genetik apa negara? Genetik kan? Paham ya? Paham ya? Napa? Genetik. Iku sinten mawon sing zuriya Nabi Yakub, istilah Rasulullah disebut ya Bani Israil. Kemudian saiki wala-wali zaman ana Israel sing jenenge negara. Paham ya? Lah sebagian ngomong sing ora takdir ning sejarah, anggere ayat Bani Israil pikirane. Ono maksud. Paham ya? Loh memang sebagian mereka turunan Yakub ya sebagiannya ada, tapi kan tidak semua kan? Mergo kena kowe darani iku bangsa Israel. Ya dalam banyak hal mungkin ketok bener ya, misale latus siduna fil ardi marroten. Ya nak pas latus siduna nak wa anni faddaltukum.
Balik-balik. Paham? Mana kula anggere gojlokan pek kiye-kiye sing rapal Quran ya ayate jenengan latus sunafil ardi ayatku antifadul tukum alal alamin yo wis ngono sembahan wong Israel wong kategorine antifadul tukum berarti ke wajib nyucup wong sing ngumumno pangeran yo antifadul tukum paham ini pentingnya ngaji terus istilah tenggene Quran nggih bener Imam Syafi'i bilisanin arabiyyin wong Arab nak muni bani itu sudah lintas bangsa lintas negara berarti Bani Israel itu urutan jenek. Siapa saja yang berdarah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim disebut Bani. Ini termasuk Rasulullah ya, Mbak. Ini kategori ini Zuriya Ibrahim. Ini tiang-tiang Yahudi itu kata sing iman bi Rasulullah itu dianggap dulure. Dianggap napa? Wong Yahudi itu suweneng bi Rasulullah. Mergo itu dulure. Sesuk wong Yahudi Madinah sing suweneng bi Nabi ge kuat. Wong Sayyid Hasan Husain nak dolanan telanggane Yahudi suwenenge pol bi Hasan Husain. Jadi mereka dulure. Ya pancen tenan. Lah mboten sepundi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yang jelas Nabi Muhammad itu anak putune Nabi Ibrahim lewat Ismail. Sitok ibu Hajar, sitok ibu napa? Sarah. Ya wis ra trimo dulur. Nah contoh berjanji ra iso ngurutno. Mergo dekne nek ngurutno dekne kena etika wong alim itu tadi. Jarang orang alim yang berani. Kalau ngertos wong alim-alim sing ahli tarikh pun yo rawan. Ya tapi ada tulisannya. Kula piyambak gak ada catatane. Di khazanah jenengan kula waris anak-anak kula, tapi itu rata-rata orang alim itu punya, tapi ya tidak berani memastikan. Sama enten nasab kok. Bisa jane nggih parek. Data itu nggih parek. Parek. Kali Adam ini dua anak Qabil Habil. Sangkatan Nabi Idris, Nabi Sis. Wis macam-macam. Sajane nggih parek juga mboten berat-berat amat. Wonten sing darani misalnya Nabi Muhammad, Nabi Adam tak hitung misalnya orang sing darani 5.000, 4.000. 4.000 Nabi Nuh tok ngendakno umur wis 1000. Kan fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina amakan 900. Berarti kan sithik. Nasab rapat kan jog wong do umur swidak 40. Bang. Zaman umur 1000 kan 5.000 tahun kan mau entek wong pira? Lah nek Nuh dhewe 1000. Ngono lho, Mas. Iku penting ngalim tahqiq ro. Wong 5.000 tahun entek wong gak cangkemmu iku ora umur saiki. Umur dhisik urung entek akeh, Bang. Jadi artinya ngitung nasabnya ndak banyak-banyak amat karena Nabi Nuh dhewe kentekno 900 tahun. Anggap ae 1000. Nabi Ibrahim piyambak 300 tahun. Wong dekne sunat umur 80. Jare ki mubaleng aku kapak. Lah wong mulai nganggur. Ora cerita hukum raro terus cerita sunate Nabi apa? Lah cerita ilmu ya rapati duwe. Jadi ceritanya sing nganggur-nganggur, aku perkol, aku silat ora tetes dewi ya kan. Dene kan gak nyali cerita ilmiah itu, jadi akhirnya cerita sing ora-ora. Semacam-macam. Tapi coba bayangno. Jadi angkatan Ibrahim itu masih 300 tahun. Umure wong umume itu. Terus terakhir angkatan Rasulullah itu rata-rata 67. Ulama sing umure sepuluh namung Abdul Qadir bin Zakaria Al-Ansori itu sepanjang sejarah. Zakaria Al-Ansori itu 100 tahun. Abdul Qadir 90. Jadi Muhammad Abdul Qadir kok kabudut umur swidak itu gak sida Sultanul Auliya. Mergo pas masa-masa jazab itu 20 tahun. Jadi dikenal sebagai wong edan wong jazab 20 tahun. Lah umpama pas iku dekne umure rada ora mati cek dikenal jazab. Lha iya kan dia di umur itu kan urifa bil junun kan ngene mana kan urifa apa? Njok mangan godhong Mas Abdul Jajal lagi mangan godhong terus mati wong kan darani jazab. Berarti urung dadi wali wis. Lah Abdul Qadir itu termasuk diuntungkan. Beliau ditakdir umurnya nganti 90 tahun. Dia belajar fikih 20 tahun. Terus dia belajar ilmu thariqah 20 tahun. Terus dia menangi klimak. Lah menangi klimak itu jek sugeng. Wong kula duwe kitab Abdul Qadir nomor 6 fatwane nggih sering dirubah. Jadi ya tidak konsisten. Ya karena masih terakhir beliau ngarang Al-Hunyah itu merevisi semua fatwa zaman kitab-kitab dulu. Karena di mana diterangkan dulu dia mazhab Hambali terus mantakola ila mazhab Syafi'i. Berarti dia kan juga mengalami gejolak pemikiran. Jadi dia ini bejo. Makanya kalau kiai nak umur sepuh, angger gak dikasus, semuanya menangi keramat itu kan enak tuh. Jadi keliru ABG ini, keliru macam-macam kan ketutup kabeh. Jadi kalau gue ini kan pas sampai tua mati ya ber. Gak ada sejarah. Abdul Qadir mengalami beberapa kekeliruan jenenge manusia atas nama dia pernah jajal toreko apa saja. Lah yang manake sing cilik nyritakno tau junub 40, memene sing kitab pun sing waca cilik wae roh cerita junube Abdul Qadir. Memene kitab sing tak waca luwih gedhe. Kalau wae roh akeh to, kalau luwih napa.
Itu beliau bejo karena sampai umur pinten? 90. Bisa kalian sorry ngatos. Darahnya kalau cerita, jadi ketika Rasulullah ditakdiri suami namung 63 mohon prakteknya 62 karena itu 3 itu sudah dibulatkan ditambahi hitungan tahun. Tapi nak jumlahnya itu hanya 62. Hanya pinten? 62. Iya. Itu Abdul Qadir masuk. Ketika beliau sepuh terus menangi kematangan ilmiah karena beliau belajar banyak terutama saking Imam Junaid, maksudnya belajar naskah-naskah ulama-ulama dulu, makanya polemiknya beliau itu ketika zaman Sugeng itu masalah wong sumpah ibadah sing ra ana wong liya roh. Terus ibadah bernilai sak lawase-lawas. Pama khulasu. Terus kesimpulannya piye? Tapi kok diminten yo wis dekne tawaf ping 7 ning nggone Ka'bah ana wong roh ngene. Cek untung kan kok pas iku cek Ka'bah to sepi. Terus saiki dekne Sugeng ana nazar ngono pusing. Lah piye carane tawaf ana wong ra roh? Lha iku nunjukno bahwa salime Abdul Qadir kira-kira mau ditakoki saiki jawabe ora ngono. Lah piye dekne cek iso jawab. Iya. Lah niki kula nunjukno. Maksudnya kula ngomong iki mboten enten wonten kaitane mek sing pertama. Nak ngono dekne dadi wali baru kae ngalim. Mergo pertanyaan ning gone Abdul Qadir banyak masalah fikih. Masalah termasuk kafaratul yamin. Lah wong sing terkenal wali saiki ku disebut yai. Kula niku nglanggar sumpah kafare napa mriyang sing ndene sane tore kok. Padahal dulu wali-wali biasa polemik tentang bakas kafaratul yamin. Artinya dia orang fikih ya biasa saja dia bisa jawab karena dia orang alim gitu. Mulane sing disebut Abdul Qadir ketika dia jadi orang alim pertama disangsikan orang Baghdad, kamu harus memaklumatkan diri. Ala Aisya'in tamadzabta, kamu berbadzab siapa? Terus dia bilang Imami Ahmad bin Hanbal. Tapi Imami fil fiqhi Asy-Syafi'i. Wong Baghdad tadi. Ya gitu jelas. Tapi sementing kowe aja ngomongno dadi imam dhewe masih gitu kan. Jadi dia menangi dicurigai. Jadi kalau ada fatwa ini Abdul Qadir samenten. Itu fatwa-fatwa fikih. Jadi dia kalau sampean belajar itu ya ketok biasa sama boten sing seru-seru terus pitik terus kluro boten. Sing kok roe kan sing seru-seru. Lah sing maca manake wis ra iso keramat ngono tapi untuk pitike lho. Dek enake. Kula sing belajar manake paham ra untuk pitik sing ra paham maca tok ra paham. Iku warahmati wasiat kula sae. Aku protes ora oleh. Yo nek ana kiye ngalim protes yo bento ora roh. Allah iku nek rahmat ku jembar, wong sing ra beralah entuk ya iso wae. Wong warahmati wasiat kula sae. Jare kancaku. Untung saya Abdul Qadir keramate pitik. Lha iku dhisik nak wedhus sing mana. Lha iku mau kejadiane wedhus ta sapi kapok sing mana kita. Untung pas iku kejadiane mau pitik napa? Ya. Paham gak itu? Ini penting. Penting jinan roy. Jadi wow paham ya. Jadi min syai'in itu apa? Materi. Terus Bani Israel itu genetik. Mulane itu memiliki Israel artinya sinten ya? Yakub. Jadi bangsa Israel itu nama nation, nama negara. Memang yang secara genetik mereka turunan Nabi ya Bani Israel. Tapi tidak bisa kalau semua ayat Bani Israel maknanya bangsa Israel. Ya tiang Yahudi, tiang Madinah, tiang Mekah, tiang Bung Mawon, angger genetik Yakub. Di istilah Quran ya Bani Israil. Nggih bukti paling gampang nih Rasulullah uripe teng Madinah. Nabi sugenge teng Madinah. Dialeke Nabi dhewe tiyang Madinah. Iku anggere ana wong Yahudi, mbek Rasulullah disebut ya Bani Israil. Iku nunjukno nek maksude mboten Israel nation, mboten Israel negara. Paham ya? Mas. Itu yang dikatakan kategorikan Abu Sidin Nabil Azim Ar-Rata itu Bani Israel yang dari genetik atau apa? Ya genetik. Maksudnya pasti diku ya genetik. Yang nanti saya kira genetik. Ya anak Marrota ini malah wis ber. Kan kalau darani Marrota ini ngaten bahasa Arab kalau balik lagi Jawa Syafi'i. Marrota ini ku artinya marrotan ba'da marrotin. Jadi bahasa Arab itu lucu. Jadi kalau saya bilang misalnya ini kalau dudono beberapa perbandingan. Ya kalau wawakan hadis bin Ahmad. Saya itu belum pernah baca Quran kecuali lafaz yang sama, baik itu muradifnya, sinonimnya, atau lafaz mana tak ulang sampai sekian kali. Nah kalau nak dibantah wong ora trimo. Kula lah sebagai manusia nggih mungkin salah. Cuma luwih yakin nak sampean luwih salah. Kok pikiranku sederhana. Wong aku sing ngalim sinau terus iso salah jenenge manusia. Apa meneh sing ora tau napa? Jadi kula ora kok kula tawaduk ya gelem tapi pikir-pikir kula masalahnya. Imam Syafi'i nak dibantah nggih ngamuk. Imam Nawawi nak dibantah ya ngamuk.
Nate Imam Nawawi dibantah mergo nyarai kitab wasit itu salah. Kitab wasit itu karangan Imam Ghazali. Imam Ghazali sekitar tahun 500, Imam Nawawi tahun sekitar 700. Nyarai itu salah. Salah kutip. Muridnya ana sing cerdas. Ya ini salah kutip. Kaifa akhta tu wa qara'tu arba'ami atimarrah. Aku kok salah tak waca ping 400. Jadi nek ngutip wasit itu maca ping pinten? 700. 400. Dal kita wasit gede sak meten diwaca. Lah kowe sering semakna macane Quran sering kula lho. Beda lho kowe maca mbek yo Imam Syafi'i maca sampai 400. Mau lagi sak maca. Jadi misalnya gini tak contoh. Istilah marrotain itu maknanya bahasa Arab itu kok ora kok dua ambalan. Nak dua ambalan berarti Israel saiki malah gak mlebu. Mergo sing diceritakno ning kitab ku Hebukat Nazir Bustanasor iku zaman Nabi Uzair. Zaman Tolut Jalut. Berarti wis bar. Malah repot kena muni paham ya? Nak muni marrotan rong ambalan. Tapi marrotan iku nak cara bahasa Arab iso artine marrotin. Mergo marrotan itu berambal-ambal. Jadi marrotan ba'da marrotin. Jadi koyo farjiil basorokar roten. Ora kok rong ambalan tapi karotan ba'da karotin. Malane Imam Suyuti nafsiri karoten ini karotan ba'da karotin. Ora kok rong ambalan tapi sak ambalan dibalinnya sambil. Malane nek ana bojone Nabi kok salah, utawa kiai salah, utawa hafid salah, iku dosane dobel. Mergo zaman urip servise nggih napa? Dobel. Jajal ya, wong matun niku esuk nganti sore untuk 20.000. Wong semaan ngiyup untuk 100.000. Mana kula nate. Lho ini mboten iki peringatan kanggo semaan ben sadar. Kula niku untuk kisah nyatanya tuh. Bojone lekin tuban. Ini kisah nyata ben kowe roh, ben ditawatu. Yen ilmu kudu diterangno. Bojone lekin semaan niku krungu keluargane ku debat. Sing jare sing lanang kok nyangoni 50, jare sing wedok kok nyangoni 20. Iku krungu sing semaane iku krungu. Lah sing wedok alasane lho yo le Pak, kok 50 kok akeh banget. Wong matun mana sik 20, padahal iki ngiyup. Iya ya. Nah ketemu wong sing ora roh Quran dadi ngitunge iku nguli. Wong nguli wae esuk sampai sore 20 padahal mana. Kowe, sak sing lomo malah luwih 100 betul. Nek kena perbandingan gak ngeluh. Iya, Mbak. Iya, perkara apa? Iya. Kowe ben ro, ternyata ndak semua satu keluarga sepakat nyangoni. Mungkin sing lanang lho enggak, sing wedok ora, atau sing wedok seneng Quran sing lanang. Ora iku kira-kira dhewe hasilnya. Semur dikafaroi piro iku. Ben ro sampean. Buatan ben roh hukum. Ngene wajib sedekah pentingnya dari Nabi, wajib zakat ausahun nas kotorane manusa. Mergo kabeh dhuwit sing kamu dapatkan pasti sebagiannya itu dari kekacauan sosial ini. Ngene wajib zakat, wajib sedekah. Kula terusaken. Israel itu marrotan. Kalau dudono beberapa lugat tentang karoten sing muradi. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadim minan nisa. Ini tafaituna fala tasduna bil qauli. Fatma alladzi fi qalbihi maratu wa kunna qawlam. Walhasil bojone nabi niku nak bener, nak apik karena tokoh. Terus kali nglakoni apik sitok ganjarane dobel-dobel. Nggih, mergo bojone tokoh. Misale kados kula wong alim mulang. Ganjarane dobel sing ngrungokno akeh. Wis pancen takdire wong alim tokoh iku nak apik ganjaran dobel-dobel. Mergo selain dekne dhewe apik ditiru wong akeh dadi sunnah. Tapi sekali selingkuh utawa dosa utawa maksiat, dosane dobel. Mulane Quran itu adil dengan mayyati minkunna bi fahisati mubayyinati yudhu aflahal azabu dzifan. Nah ini bahasa dzifan. Dosane ditikel rong tikel. Lah rong tikel nak sak tikel 15 gunung. 30 gunung kan. Masalahnya ini contoh berarti marroten karoten itu ora iso kok. Kalau contohnya apa? Jadi ada istilah marroten, karoten, difen. Jadi misalnya kayak iki Quran, iki wis 604 halaman. Rata-rata Quran di Indonesia halaman itu 604 halaman. Tak tumpuk mek kitab sawi iki. Misalnya iki 300 halaman. Wong darani mau 2 tumpukan kitab. Berarti 2 tumpukan kitab. Sawangane 2, tapi hakikate 600 kali 300 halaman. Paham ya? Lah padha. Dadi tekan nggonku, aku mengesano bolak-balik. Lah bolak-balik ora iso artine loro, iso ping 100 wong bolak-balik. Lah marrotan di fan karotan niku iso ngono artine mulane bener Imam Syafi'i. Kowe nak pahami Quran, iku delok dialeke wong Arab. Dadi kowe ora iso ngateno marrotan mergo istis apa tasniyah?
Artinya apa? Dua kali rai. Paham ya? Jadi yudo aflahal azabu farji'il basarokar rotain. Oh, ana istilah latus sidu nabil ardi. Kira-kira nak pengen memahami Quran yo ngono iku. Waca, bareng mbok waca goleki ayat sing sepadan. Terus goleki muradhife. Wah, nak ra wong alim sing duwe nyali ora seneng dhuwit. Nek sik seneng dhuwit, seneng pengaruh. Yang kowe misale diundang wong ra teko engko nak wong gelo sik pikiran. Nak kon ra gelo-gelo tenang. Gelo beneran, ra gelo beneran wong ora tak pikir. Wis ora tak pikir. Ya ora terlintas pancen. Wong gelo ta ora. Malah aku nak metu sombong ku lha kowe gelo aku ra malah nek aku gelo mbok ganggu malah kekualat. Ana metu sombong Mas. Ya mergo ruwet ya memahami Quran iki wow. Selama ini maroten wong ngartekno iku rong ambal. Ya tapi rong ambalan saka kata ambalan sak ambalan iku wis sak. Wis pirang wingi. Ya mau misalnya kula darani dadi rene bolak-balik. Bolak-balik artine loro ta berkali-kali. Quran sing ana Islam itu ya faruji il basra ka. Kowe nek ora percaya gawenanku iku apik ngendikane pangeran. Wis saiki iki delok mulai alam dhuwur sampai alam napa? Farji il basra karroten. Iki yang qalib ilaikal basaru khosya. Mesti mirip patem balik tanpa roh cacat. Disebut hal taro min sudut. Kira bakal roh cacat langit. Senajan to langit mbok delok bolak-balik berkali-kali beratus-ratus kali, tetep hal taro min sudut. Kira bakal roh cacat. Gitu juga bojone Nabi diintimidasi pangeran, kowe nganti maksiat, atau selingkuh atau dosa, iku yudo aflahal azabu difa. Ora kok kowe tak siksa azab ini gak iku ringan azab ini napa? Yudo aflahal azabu. Lah Bani Israil gak tegene wis Quran latut sidu nabil ardi marroten. Kira-kira artinya rong ambalan apa berambal-ambal? Bolak-balik. Iku paling angel paham di Quran. Jadi lafat-lafat ngene iku golekno muradhife nggih. Kula balen malih nggih, golekno napa? Muradhif. Engko nek dari sekian muradhif terus kowe roh. Tapi ranti nyali aku lagi. Yakin aku ranti nyali. Sedang ranti nyali. Golek ini yo kangelan, mahamine yo kangelan. Takok wong takok yo ora roh pisan wae salah. Salah. Para menen ana wong khusuk jawab terus meyakinkan. Masuk dunia saiki rusak astagfirullah malah jawab ora hubungan. Takok ilmu malah dijawab dunia saiki rusak napa? Iya hubungan. Kowe ra sing dosa malah mrene napa? Astagfirullah. Dunia rusak mulai dhisik. Ana wong nakal ya mulai dhisik. Itu akeh maksiat. Zaman Qabil-Habil sono pembunuhan. Kasusnya wedoan, mulai dhisik kasus sak wedoan. Ana kasus sing ra wedoan. Mulai dhisik sunah pengen kok lagi saiki. Ya Qabil-Habil tukaran bacaan perkara apa? Tuh. Berebutan apa? Bojo. Mulai dhisik itu sunah pangeran itu. Ane min asizati kakakna ala napa? Bani Israil annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin faka annama qatalan nasa napa? Man ahyaha faka annama ahyan nasa. Nah, ngono dosa ora iso cilik. Mergo jami'ah kabeh. Lho iya, misale dhisik ora ana hafid sing semaan untuk dhuwit. Kabeh darani kepen ikhlas nak ngaji Quran setengah papat. Golek ridane Allah ora ana sing roh kecuali setengah papat. Bisa ora ono sing wani semaan. Nganti kiamat wong ikhlas kabeh. Berhubung ono sing marah-marah ae. Mesti pikiran dhisik-dhisik ya wis ngono mesti semua warning, peringatan ning gone wong mesti dibantah dhisik-dhisik yo. Ngene. Jadi semua kesalahan sing ngesnatno inna wajadna abana ala wa inna ala asarihim dhisik-dhisik wis ngono wis karek Padahal nek diceritani ngene ra siap Mas Afif. Bisik-bisike iku wong hafal Quran sing ikhlas-ikhlas ku nek terus jam 3 bengi terus maca Quran nganti khatam fi salat. Yo krungu asine crita ngono yo krungu. Yo aku yo fair, semaan entuk dhuwit yo ono, dhisik-dhisik ono, guru-guruku yo ono, wong tuaku yo ono kabeh aku ngakoni. Tapi yo ono cerita. Paham ya? Bisik-bisike wong hafal Quran sering ngatamno Quran fi salat. Lah anak kowe adil ya iku ya lakoni pisan. Dadi misale ana dosa iku seim. Lha masyhur, sapa sing ora Imam Syafi'i ngatamno Quran bis salat, Abu Hanifah ya salat kuat. Kula terakhir krungu wong ngatamno Quran bis salat itu badhe nyati Pandeglang. Kula terakhir wong. Ya mungkin ana tapi aku ora krungu, tapi sing masyhur niku
Batin. Kebetulan yang ngelakon ini yang sholat banyak. Tapi mungkin di luar itu ya. Kalau batin ate khatam, jadi kalau namung maca orang ayat, tapi jadi sholat urut tapi. Kalau maca Quran khatam tapi urut. Yang saya sholat paling 3 ayat, 3 ayat. Jadi kalau anut ulama-ulama riyen dadi sak delok tafsire sampai paham terus nembe kalau sholat. Lan kula pede tenan anak nafsi niku. Sak pede-pede. Tak pedene. Maksudnya tak tasehno ning pangeran, tak salatno nggih. Pede. Lan kula nak dibantah ngamuk Imam Nawawi. Ada maca wasit ping 400 sinten? Lho coba sampean kok bantah piye? Kowe istilah marroten coba. Saya itu langsung eling 3 istilah yang dipakai Quran. Nono marroten, karoten, ndik. Lu nak ras druge sureng dipikir kan? Karo kan? Wah, itu terus dan lewat pola Quran tadi. Bahasa itu kan bisa dipahami lewat pola. Lewat pola tadi kamu akan tahu, oh ternyata ada harus 2. Paham ya? Terus kamu menjadi yakin ternyata ada harus 2. Ini farusiil basarokar. Imam Syafi'i enggak delok ning Imam Syafi'i karotan badah karotan. Nah, ini berkali-kali. Padahal lafate tasnya. Itu paling angel. Karena nak takokno katoken, oh nak maroten yo iso wae mulai babai dhisik tukang rusak zaman Nabi sinten Yakub, tukang ngakali. Ya Nabi Yakub ora cerdas ya, tak critani. Nabi Yusuf itu tidak dolan mbek dulur-dulur. Jadi Nabi Yusuf itu dulure mung sitok, jenenge Binyamin. Jadi dulur kandunge mung pinten? Sitok. Tapi dulur liape niku 9, pinten? 9. Sendarane 7, semengko itu 8, 9 padha ora ro. Sampeyan gara-gara kan ahada asara kawaban niku pira? Nak diitung mlebokno bapak ibu kan karek 9. 9 kalong loro karek 7. Mbah terserah padha ora ro ya. Moe intine iku sing dulur kandunge mbok Binyamin tok. Ana semono Binyamin ada Binyamin. Lha iku Yahuda wis pinter. Pak ya Yusuf amen ning omahe kula jake dolan teng hutan. Jadi jenenge dolan niku ya golek hewan, golek apa wae berburu. Ana semono nartai boten nartak tapi napa nartai. Banyak juga sapa yang bocor nartai. Nah, kita kan arsil humana hutai yakta wayal ab. Sebagian kira aku narta wanal ab. Tapi kira asing didukung makna itu nartai. Kosongko kata irta'a yarta'i irti'aan. Maknane mangon napa? Jadi dijak dolan. Tapi nak kira kita kan betul yarta wayal ab. Atau narta wanal ab. Alhasil dijak dolan. Bareng dijak dolan hasil keputusan itu dipateni. Mulane ora ana wong saleh kok Yahudi wong saleh. Mulai riyen nganti saiki. Engko bolak-balik ketika keputusan dulure dipateni iku jare Yahuda kala kok ilmuhum latak tulu Yusuf. Ojo pateni, mateni kegeden dosa mateni lho. Iku tujuh nang Yahudi ku nalar. Pangeran wis jagal ojo, mateni dosane. Dadi wa alquhu fi wa yabatil sujubi. Iku aja yal takut rubah di sayar. Cemplungno ning sumur tapi sumur sing potensi ana wong liwat. Dadi dekne ku yo kaya wong Jawa tega larane ra tega napa? Patine. Lho ora asal sumur sing yal takut rubah di sayar. Artine sumur sing potensi ditemuk wong. Ya mama dicemplungno sumur-sumur sing mati sing ora ana wong liwat kan ya padha karo mateni kan. Terus tapi wong Yahudi jek muni ngene, wa takun bagi kauman salih. Ya tapi sampean saleh meneh. Pokoke gelo diekspresekno nek bariku soleh meneh itu buat aku numbati komang soleh. Ku nunjukno nek wong Yahudi gak tahu ora soleh. Tetep dekne ketinggiran. Makanya saya pernah baca polling di Amerika di Eropa. Belum ada bangsa religius kayak Islam dan Yahudi. Wong Yahudi diruwangi sugih demi bela agama Judaisme. Wong Islam diruwangi sugih ilahi kalimat itu. Bangsa paling religius mau karo Islam ya. Liyane iku do sugih pribadi. Wong Islam Yahudi kompetisi lain miliki mereka foto-foto menganggarkan uang untuk agamanya. Terus kalau eling kok babae dhisik iku mau takon berarti kau apa napa? Allahumma ij'alil Qur'ana jenenge. Mbon di salap tenggene alas walhasil terus dicemplungno. Terus dekne mulai ngakal. Piye supaya Yakub percaya. Walhasil terus yang wow klambine dicoplok dikai darah wedhus darah kijang. Kode bapake wajau abau misyai. Hasil. Kedua jauh ala komisi vitamin apa? Iku wis cerdas. Zaman iku wong lugu wis iso ngakal piye supaya memutarbalikkan fakta, mengesankan nak ya Yusuf dipangan seri. Itu kan butuh kecerdasan. Zaman iku lho. Kowe saiki wis isih lugu kok.
Terus ngerti nak proposal ra pantes ditandatangani lah. Akhirnya masalah berarti lugu kan. Goblok. Paham ya? Zaman iku wis pinter ngakak. Bareng Nabi Yakub delok, ini luwih cerdas Nabi Yakub. Aku pengen kenal serigalane, cek berperadaban. Masa apa mangan anakku klamine dicoplok. Mak ada bau dari negara cerita-cerita tarah gede mak ada bau cek berperadaban serigala. Apa mangan anakku klamine dicoplok. Mereka gak roh. Bekas sakarane napa? Serigala. Mestine nek dipan serigala kan sak klambine napa? Lan derek utuh, waduh lali gak nyuwek. Jadi menunjukno nak kejahatan niku mesti ana kekurangane, Pak. Wong karuan muni dipangan serigala kok klambine Nah, dari Nabi aku ben kenal serigala. Cek duweni peradaban, tapi mangan anakku wae. Ditoplok iso. Kakak dirama. Nah, mulane terus Nabi Yakub langsung dikesimpulan orang arah iki. Bal sawalat lakum anfusukum amro. Mesti kejadian iki mbok rekayasa. Mesti kejadian iki mbok rekayasa. Nabi Yakub karena dia nabi sadar kodok-kodok menginginkan fasobrun jamil. Itu hampir semua ahli tafsir sepakat kenapa dia menyimpulkan fasobrun jamil itu. Nabi Yakub juga diteror Tuhan, dimaki-maki, ditaubah dimaki-maki. Ketika dimaki-maki ya dia sadar, makanya dia milih sabar. Ini ku masyhur tuh ahli dari tarikh dan ahli tafsir, dia ketika di kamar ditekuni malaikat, Yakub, kamu tidak usah ngeluh masalah Yusuf terpisah dari kamu. Kenapa ya malaikat? Saya menyampaikan amanat dari Tuhan. Gue tak tahu lah nyembelih anak sapi ning ngarep ibu. Nabi Yakub terus eling. Iku ibuke nangis ya Allah meskipun Yakub tuh kekasih jenengan, tapi nyembelih anak kula teng ngarepe. Yakub ampun pateni sederenge terpisah saking anak. Ben roh rasane kaya apa terpisah mbek napa? Iku pasute sapi didengar tuh. Akhirnya dekne diadab terpisah saking sinten Nabi Yusuf. Makanya reaksinya Yakub itu enggak frontal karena saat itu juga diteror Tuhan diingatkan kesalahannya dia ketika makanya terus nang-oke oleh adol sapi menyusui terpisah dari apa? Anaknya. Wes sing jadi kita menyusui ora oleh terpisah. Ya gara-gara niku selain secara fatwanya Rasulullah ngoten memang asal usulnya sejarah Yakub disiksa ngoten uga nate nyembelih ijel-ijel ku anake sapi ning ngarepe napa? Mbok. Protes kena diakali, sementing ora ning ngarepe ya iso ngono. Jenenge terpisah ya tetep napa? Nah, terus menulis fasobrun, ya, dia tidak ketika diingatkan Tuhan itu tidak banyak. Lalu terus innama asku bati wa kusli ilallah. Aku mau matur kesusahanku, kegalauanku mau ning Allah. Karena ini memang pas komunikasi dengan Tuhan itu dimaki-maki, disalahkan. Napa? Disalahkan. Makanya reaksinya dia tidak terus dulur, ali dulur, nyesel ndak dia langsung fasobrun. Itu nunjukno nabi itu paling cepat ditegur Tuhan. Jadi kalau salah langsung ditegur, kalau salah langsung ditegur. Sama seperti Nabi Ibrahim, kalau nanti cerita, kalau mau tentang kitab hikam Nabi Ibrahim nganti kan nyembelih Nabi Ismail gitu. Anyar-anyar Nabi Ibrahim jadi Nabi. Seneng-seneng ngiyai kan semangat, amar ma'ruf nahi napa? Tidak baru tahu semangat. Ketika beliau diangkat di alam malakut, itu disebut wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Ketika dia diangkat di alam malakut, terus sampai Allah tidak melakukan. Dudono wong tukang zina, tukang mateni wong. Him, iku kawulaku. Aku gaweani zina mateni wong. Cara kowe pateni wae. Wong mangan rezekine jenengan tapi ora ngergani hukume. Pengiran dipateni. Itu ribuan. Masuk kampung lagi tukang minum, tukang perkosa. Cara kowe dipateni mawon. Wong mangan rezekine jenengan. Kok napa? Durakani jenengan. Ini versi kitab hikam. Terus ketika dia dikon nyembelih Ismail mikir, Gusti hadza samratu fuatin, iki buah hati saya kenapa kau nyuruh, kenapa disem? Pangeran maki-maki. Him kowe gak eling. Ketika kita angkat ning alam malakut, iku anggere ana wong ngecewakno agama mbok kon mati. Kowe ora apa-apa mergo iku ora ana. Engko aku zaman kowe ngongkon aku tak pateni ra tak pikir kok kowe saiki tak kongkon mbok pikir. Iku mulane terus tarwiya ilang. Zaman kowe usul ngongkon mateni iku ora tak pikir. Kok saiki aku ngongkon kowe mbok pikir. Apa? Tapi niki anakku lho, padha iku ya makhlukku aku masa gak gelo. Kowe mesti gawe aku ya, apa? Sing gawe aku kowe enak kare usul kon apa? Mateni.
Karena cerita ini Rasulullah nak ngadepi wong nakal-nakal, Allah mahdi qaumi fa innahu la ya'lamun. Harus ada jeda, harus ada peringatan, disosialisasi, ditarbiyah. Disosialisasi nopo ditar. Makanya masyhur surat Taubat itu akhiru suratin nazalat. Surat Taubat, surat baru akhiru suratin. Jadi tidak ada kemungkinan mansukhoh, tidak ada kemungkinan apa. Iku wae terang-terangan masalah peradaban. Ini disebut dengan ayat wa in ahadun minal musyrikin tajaru kaifa ajirhu hatta yasma'a kalamau. Nah ana wong kafir njaluk akad amar, mergo kepengin mempelajari Islam fa ajirhu. Ya slametno.